Eh, eh, hmm. Mumpung prei telepon Dik Putri sik tangi udung ya ning omah ora iki. Telepon sik. Halo. Dik Putri sayangku cintaku. Halo, piye Mas? Enek ngomah apa ora iki? Enak iki lagi tangi turu. Mumpung prei kerja nak dolan-dolanan piye to? Yo gelem tau aku ya lagi pengen dolan. Oh iya. Sik tak adus-adus sik tak jemput. Oke. Wah, iki rasa hadusnya ra tok lak dolan karo Dik Putri ya. Tok wae. Seraup seger ratus ra masalah penting jemput Dik Putri. Hati senang walaupun tak punya uang dan duit ra masalah yang penting dolan do Dik Putri. Saya singakan belum. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oh, yang Putri ta, tak kira kene. Putri kerja peli yang wae. Madosi sinten nggih? Madosi Dik Putri. Oh, kancane Putri. Ya pacare no. Oh, pacare. Tak celok kesek ya. Put, Dalam piye, Mbak? kan lho digoleki pacarmu. Oh iya Mbak. Larep ning ndi to? Dolan to cah nama. Oh iya, mlebu sik Mas Aan. Oh iya, Dik. Kene nggo sik. Iya, Dik. Oh, Dik, dino iki cantik men to, Dik. Aku bae. Lebay nih ora sanjeroke to, Dik. Ya wis sepurane yo Mas, kene nggo kene. Iya. Padahal aku ora nggo bedak. Berarti ayumu tenanan. Aja ngorai salting ngono kuwi to Mas. Yo salting ning yo. Ini ngelake ra umum iki. Mbak, tolong gawekno wedang iki lho. Ya, sek. Astagfirullahalazim duwe adik koyo ngene.
Jan iki aku Mbak Yune apa babune dikongkon-kongkon wae iki. Iki ndoro. Rasakno kepanasan. Wes kok Mas tak ombenan jare mau ngelak. Oh iya dek, tak ombene. Oh iya, lek gawe panas meni niat ora dadi iki. Mbak kuwi nak nyambut gawe pancen ngono kae. Ayo mangkat saiki kok pede nak selak udan. Yo, ayo tak tata-tata sik ya, Mas. Iya, iya. Ya wis, kono tau sik tak ndani njaba. Ayo, Mas, aku wis siap. Ayo dek, numpak iki ya. Ora apa-apa to, Mas, sing penting karo kowe. Di hari yang indah hatiku terasa bahagia. Awal kita berjumpa dihiasi langit senja. Berjalan menyusuri kota ditemani motor tua. Berboncengan dengannya mimpi ini jadi nyata. Pergi ke taman kota duduk berdua dengannya. Saling bertukar cerita antara aku dan dia. Berjalan menyusuri kota ditemani motor tua. Berboncengan dengannya mimpi ini jadi nyata. Pergi ke taman kota duduk berdua dengannya. Saling bertukar cerita antara aku dan dia. Ane nang ndi yo? Telepon sak wae anak info muatan iki. Mak diangkat-angkat to ya iki. Sik, dek. HP ku menek telepon ki. Halo An, Halo, piye pe? kok nang ndi? Ijek dolan karo Dek Putri ki. Ayo mangkat iki anak info muatan. Yo, sik delok. OTW Bali. Lak digas wae, kok nanti tak ampiri. Ngopo, Mas? Sepurane Dek, ya Mas ditelepon penyok jak muat ki. Lah piye to ora sedolan iki? Ya wes, nak nutur kene ngene kancaku wae. Yo wis, ngendi omahe? Cerak omahku kok. Yo, tak terkirana wis. Nisa, Nis. Apa, Put? Wah, iki lho aku arep curhat. Wes kene blok sik, Put. Ane piye to jane? Nyambut gawe mah yang-yangan wae lah. Ora lak apa perlune. Pancen kudu pisahan. Ojo nganti anak dadi korban berjuang.
sing jaluk dilahirke yang keluarga sing doyone. Oh, udah kayak geloan. Mulai. Ayo, mangkat. Iki kok ndi wae kowe iki? Yo Mas, iki mau dikasih ngetuke dolan karo Dek Putri. Tak munggah wae yo. Yo ayo lak mangkat. Wis di enteni bose. Iya toh. Yo. Wah, iki piye iki, Mas? Nggo terkek muatan gloro iki piye iki? Sik iki bose karepe piye iki yo? Lah, loro ora cocok to. Lah iya. Ora kosok dhewe to. Iya. Lah goleke tambahan sik apa piye? Iya, golek Ayo. tambahan sik yo. Yo. Gen gathuk. Yo. Yang cocok karo Yo. lah nyambut gawe to. Yo. Alhamdulillah anehan. Enak tambahan iki. Enak banget angkate sik yo. Iya Mas, angkatan sik Mas. Lho. Bos. Oh, ajeng titip. Oh, nggih. Kula ampirane, Bos. Tambahane jane gue ngarep kono jane. Yo, ora apa-apa apa-apa to. Yo. Gowo yo. Yo, gowo los iki. Wis diokoli ae lah nyambut gawe. Tambahane gur enakan yo. Yo, cocok sampe yo. Nyan. Yo, dibake. Buat lagi. Yo. Alhamdulillah ya aneh kok tambahan yo. Yo, lagi. Sik sama. Ngene yo. Put, kowe jene kang ngendi? Kok yahene wis rapi men to? Iku ngerti ra, aku lho mau aturan karo Mas Aan kok ngerasi to, gara-gara ditelepon. Lah ditelepon ngopo? Alah mbah mau jare arep enek muatan apa arep nang endi wae. Alah ya ora apa-apa to yo mau ditinggal kerja weh. Lah ngerti ya, aku lho wis dandan wis effort. Wis dandan sejam anjir. Ya ora apa-apa to ditinggal kerjaan. Kalau ora ditinggal kerja mesti kok ya ora teko kene to, Put. Yo jane iya sih. Putri kanca SMP kuwi ayu men iki, di DM wae iki ngene iki. Jan ayu men iki, di DM wae jak dolan iki. Aku di DM kancaku di SMP to. Kita saiki wis dadi CEO deh. Sopo to? Iki lho, masa karo kenal. Lah kowe iki di DM nang ngopek, Put. Lah mosok itu DM aku ngajak idolan itu. Alah, ra apa-apa to, Put. Wong biasa ditinggal Aan kerja. Tapi engko nak ngerti Mas Aan piye yo? Alah, apa-apa put kan kuyali semua teman. Iya yo. Iya nih. Apa tak kamu tak ini yo? Wah, kowe apa to? Kene mah mbok COD. Yo. Tak kamu tak ini yo. Wah, gelem iki dijak dolan. Entani serokane sik iki. Anggere aku tuh kok kayak mata batu golilan ya. Ya wis tak share lo kayak kene ya.
Ngenteni serokane siwa kan mana si mobilnya sik iki. Wow, panasan mobilnya sik iki wo. Piye, Bos? Panas mobil sik aku arep dolan. Oh iya, sik tak Iya. panasane sik ya. Iya. Nah, mogok iki piye to iki? Wah, kan ngepit sik wae. Bos. Bos iki mah mobilnya ora urip iki, Bos. Lah piye to kok iso ora urip iki? Wong kene iki arep lagi dolan barang kok. Lah dolan iki apa enek lek gelem dolan karo kowe, Dek? Ya ora cewekku to. Ya wis ngepit sik kono to, Bos, wong montore ya ora urip kok. Ya wis wae. Wah, sopir asu ngene kok. Motor di rumah. Ah, mogok to. Legek. Iki startere ndi iki? Juragan kok tengis ya apa enek lek cewek gelem lek dolan karo kae ya. Iki serokane gendeng kene cerak iki. Oh, kene iki. Gelu-gelu. Kita aja. Ya wis kono, dilali martabak ya, Put. Oke, baik. Mae bener iki. Dodok we. Putri. Oh iya sik to. Yo, arep dolan ning ndi? Saya pokoknya dolan. Yo ayo. Hai, apa kabarmu? Lama kita tidak bertemu. Hai, dengarkan aku. Saat ini ku merindumu. Dan bintang malam berkedip mesra. Melihatku rindu wajah cantikmu. Dan bulan terang menatap riang. Melihatku rindu wajah cantikmu. Ayang, ku rindu kamu. Ingin mencium kening kamu. Ayang, ku rindu kamu. Ingin memeluk mesra kamu. Sungguh rinduku menggelitik. Ingin bertemu sama kamu. Ayo, Bud, ngopi kene wae, Bud. Pas pojok. Ayo, diwes sik, Bud. Yo. Wis dolan karo aku ya ora seneni pacarmu to, Bud. Nah aku duwe pacar ya aku ra dolan karo kowe tonto. Masa cewek sak ayu kowe ra duwe pacar. Tenan yo ora duwe. Tapi saiki kuliah apa kerja, Bud? Aku saiki kuliah. Lah saiki kowe kerja apa kuliah? Saiki dadi CEO Lah CEO ning PT ngendi? PT Indosemoyo. Iki tok mendung arep udane mantuke yo.
Ya wis yo. Hatiku berkata ingin katakan cinta, namun aku malu untuk mengawalinya. Jantungku berdebar saat kau menatapku, dari salah tingkah bicara sama kamu. Bibirku terbungkam melihat senyummu, aku tak kuasa saat di depanmu. Yo coba tak balik sih yo. Yo, makasih yo. Yo. Yo hati-hati. Bisa. Ih, mahal iki martabak Nis. Lah piye to Put? Wahid balik kerja telepon Dek Putri neh sik wae. Apaan mah telepon nih? Halo, Halo. Piye? jane ndi Dek? Aku cek ning gone kancaku to. Wis mulai kerja iki. Dolan neh sik apa piye yo? Untuk aku wae rasah dolan. Ya wis, yo tak terke, tak salin sik. Tak lain dalan yo. Yo wis tak butuh yo, Nis. Yo hati-hati ya, Put. Suwe men to iki, Mas Ani. Iki tenan tas dodolan neh, Dek. Yo tenan to, ayo terno Bali bae. Yo wis ayo. Yo wis ayo mlebu ngomah sik. Wis ayo. Apaan? Yo wis akeke wedok sik yo, Mas. Iya, Dek. Wah, iki nek fotone Putri karo wong lanang iki sapa yo iki? Tak tinggal muat mah dolan karo wong lanang liya yo. Yo, Mas. Nyewike. Ini maksudnya apa ide? Anu iki gur kancaku SMP yo. Anu dhisik rokok ya mung sewates kanca. Salah, bali wae. Kamu pikir kancaku yo Mas.